Nah lur, golek blarak iki lur, blarak sing telepok iki. Emane-emane ra dijukoki. Mumpung ae ketiga, engko kok blarak, engko nek udan ora bingung, gak yo? Lur, meneh lur. Tak golekna blarak sing akeh. Engko kate bodo dikengke kupat. Oh. Pinter to. Ayo. Kuat ta, Kong? Ya wis nek kuat tak wangi. Lur, duta blarak nek mulai beraksi, Mbok. Ngarao. Mbok sak kandang kebukan blarak lakon. Loh. Aku ki seneng lur, nek apa kaya aku nek blarak ki jan wis ayem tenan. Ayem. Kayu wis oke. Blarak ya oke. Muga-muga paringi pangeran duwike oke. Ngono kuwi gak ya? Ndonga iki sing jangkep. Nek ora jangkep pengen ndongane kemundak keliru. Kita nggak biting lur, oke. Biar brengkes apa mbotok. Biting ini iso ya? Lah yo biting ini iki kok gak biting kepiye? Mbok biting penebak kae iki yo ngene iki. Kok karek di sesreki kae lho. Tuh. Nah lur, Dewangi Cak Bambang iki lho. Aku tak bunteli, buntili. Apa ngene iki naleni nguntingi, wong buntili. Ya Allah lho, jan gerubung sumemut aku. Jan semut krisi wakang gitu. Ireng-ireng ki lho nyokot. Iki riyo ya mbok arep dienggo mbakar sikil 17 ora entek blarak iki. Kira-kira kandang blarak iki sedeng ora ya, Kong? Sedeng ah? Yo nek meneh ngono ku ra sedeng iku mbok pekat tetek, ya meneh tak gaweke sing gedhe. Ngono lho. Kok oh, ngono ah. Oh, sing pekat tetek ngono ku. Wis lur tak tutukno lek nguntingi blarak dhisik ya lur. Engko mari ngono tak adus lur, dapuranku kok janggetan iki lho. Mbok temenan wis jan ra kapra tenanan. Engko nek melek aku tuku nganu, tuku bumbu nang Mbak Tini lho, sampe kikir-kikir gatel kabeh cuah. Kalah kethek kowe. Jan. Lho, lagi rubung semut sampeyan mbane. Kepiye adine? Wis ngono wae ya lur, kemarin aku blonjo, tak adus dhisik ning. Naler wis mari to resik wisan lho. Wis untingan untingan kabeh kate tiba. Untingan kabeh to karek nata ning gone kandange blarak. Wis tak saponi, iku wis tak obong sing ora kanggo iku mau. Wis saiki wis ayu wayahe golek gobis. Golek gobis. Ayo mari aku blonjo lho iki kok digawe gandengane masak iku engko ya. Ngene bakul sayur, ayo didobrak bakule. Nah, iki lur ana iki apa? Kulit melinjo. Kulit melinjo iki dioseng jan iki menak ya. Awan dhewe iki golek apa to sajane iki? Apa ya? Gobis iki ya? Oh. Gobis, wortel. Yo, apa maneh ya, Mas? Apa maneh ya, Mas kira-kira iki ya? Masak apa ya sampe niki? Aku ki masak bingung. Lho omah iki ana daging ning ayam. Terus mbudi apaan lagi ya? Kira daging tenanan. Ora ya, dagingnya didhisikno ayam kari ya lho ya. Ngene lho. Iki wae apa ya? Apa sawi putih iki ya Mas dioseng ya? Siapakno? Dioseng. Dioseng. Raus.
Wis iku wae wis, ngono kuwi wae ya. Oh. Ambek gele apa mana ya? Wow, berambangi kemerisik garing-garing ya. Piro berapa sak kilo? Embo ya. Sik, engko tak takon wong. Tuku tempe. Heeh. Wis ngene iki wae apa, Mas? Yo. Pemane iki pisan? Ngono wae. Bingung. Wis masak gampang-gampang wae. Wis masak sacet buat-buat wareg ngono wae ya lho. Oh. Wis ngono wae. Mbak niki. Aku ki lek teko kene iki bingung lho. Kaya-kaya sembarang kudu tak tuku. Ono tomat mentah kudu tak oseng. Ono lombok kae. Yo pira, Ndak? 12.000. Lah kok tepak pas, Lur. Ora susul, Nduk. Wis sampean pek kabeh. Nggih, matur suwun. Ancen pas lah ya. Anjene pas kok ngepek kabeh kepira duga. Ayo, Lur, mulai. Bano wis teko omah lho iki maki mubeng-mubeng. Lah iki ayame. Aku mangi iki tuku ayam, iki karepku ngono kate tak tongseng. Wis tongseng ala Banung satset wat-wat wareg ngono wae lho. Wis ora kakek neko-neko, wis pokoke nah. Iki bumbune lur. Bumbune iki Banung gawe brambang bawang, kemiri, ketumbar, ya jinten, laos, kunir, merica, jahe, lombok gede. Wis ngono kuwi ya lur ya. Saiki Banung ora ndeplok, mergane wis sore, ben jenenge satset wat-wat wareg iki ndang gek di blender, jrot rampung ya lur. Nah iki ayame lur, iki ayame arep tak tugeli. Perkara nugeli ayam, ngene iki wis selera sampean. Arep tak tugel tipis-tipis, arep ditugel kotak dadu, arep ditugel model singan jengking wis sembarang. Ora masalah ngene iki. Nek Banung iki sing penting satset wat-wat engko ndang madang. Mergane iki ya wis sore barang. Lho. Tugel dal-dal mari ya, Lur. Wis ngene wae. Iki kubise Lur dirajangi. Ojo tipis-tipis engko ndak kubise ilang. Wajane iki ketokane iki wis panas lho, tanganku wis anget-anget kuku. Iki niki ayo dilebokno minyak ya Lur. Lho, kaya ngene iki. Dinteni sedelok ben panas lengone. Bumbune iki dilebokke ya Lur, iki minyake wis panas. Bumbune iki sajak iki temeplok. Nah, digongso sampai bener-bener wangi ya Lur ya. Cina kayak chef-chef ngono lho ngomong. Nah iki langsung ya Lur ana godhong jeruk, godhong salam, serai iki dicegurke dadi siji. Ndang digongseng maneh sampai bener-bener harum ya Lur. Nah iki nek wis harum, Banung iki leles bubuk kare ning kulkas mau ki. Ana sak jumput, ben nek sampean duwe nek omah ya kono dienggo, iki tanggone dhewe ya. Ora tak umani. Oh, bubuk kare Lur. Digongseng maneh. Sampai bener-bener tanek Lur, dadi cek ora mambu kunir. Nek sampean ora ndek bubuk kare, sampean bumboni dhewe kenek. Kene iki kan kadang-kadang iki sok wong iki ana bubuk kare kae ora kesuwen. Nek ora duwe kei tumbar jinten, ana kayu manis, ana apa kapulaga, ana apa jenenge kae sing bunga lawang, barang kae iki lho sing wis dijur dadi siji, dadi tepung ngono kae. Ora apa-apa campurke dhewe. Wes iki bener-bener tanek, saiki ayo dikei banyu. Banyune selera, sampeyan arep njaluk cemek-cemek ya oleh, agung ya oleh. Iku semasak iki tergantung selera masing-masing ya Lur ya. Saiki tomate dirajang pisan.
Cek seger, cek sedep. Iki lombok ungkule dijegurke pisan. Dinceni sampai umut. Terus ayamnya dilebokno ya, Lur. Nah, iki wis umut ya, iki ayo diwehi bumbu. Tak wehi kaldu bubuk. Ora melek iki bubuk. Diwehi uyah. Gunane apa kok diwehi uyah saiki, Lur? Engko nek iwake ayam dicemplungke, men meresep nang jero-jero paru-paru ya. Ngono kuwi, dadine iki cekno gak sepong kok iwake iku. Cek uyah. Apa? Kencap sampean kecap. Wis kaya ngene iki. Diudek maneh. Jan wis ayu tenan ngene iki. Wis ayame langsung dijegurke ya, Lur. Iki kok saking dene iki kok ayam. Kok menggo iki daging ngono tak irisi kotak-kotak dadu cek ayu, Lur. Rendene ora godak tuku daging dadi yo ayam ae diplathoki sak-sake ngene iki sing penting ledeh. Wis. Nah, tak kandhani, Lur, Bandung saiki iki wis ora wedi pincang, ora wedi dingklang. Mergo Bandung saiki gawe pengganti santen jenenge Fiber Cream. Iki pengganti santen sehat, Lur. Sehat kanggo gantine susu kena, gawe roti kena, digawe jangan gulai kena. Pokoknya sampean ora usah wedi kolesterol. Iki sehat. Termaneo nek konsumsi iki dadi kenyang lebih lama pokoke. Wis talah dijamin awak dhewe posone ngepul meneh iki. Iki luwih sehat lho, Lur. Mangkane iku saiki ayo dijegurke nang gone jangane Bandung ya. Nah, Lur, wis mateng, Lur. Iki pas wayahe buka. Saiki tahap terakhir gobese dilebokno, Lur. Wis, mari. Wis ayo dintas, Lur, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wis rampung. Alhamdulillahirrabbilalamin. Selamat berbuka puasa ya, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika astagfiru bi rahmatika ya arhamar. Amin. Alhamdulillah, Lur. Monggo. Putih ini adalah air tersehat, Lur. Nah, air tersehat di dunia maya. Monggo, Lur, monggo. Kang Men ndang buka. Kang Men iki nganu. Tak wakili ae ya. Tak batal. Batalkan puasanya Kang Men. Ya silat lambe ya Kang Men, batal. Wis Lur gak usah kesuwen, wis gendang ayo saiki tancap ya. Ini tongseng ya Allah, enak banget. Bandung. Iki tongseng jaran. Tengkleng. Apa? Tengklengi pitik. Ora sak akeh. Lho nang kono watune iki. Ah ya iku akeh didol, Bu. Lah sampeyan wae. Iwake, Lur. Oh, tak geleke sing daging, Kung. Ojo mangan balung. Ndak untune protol. Entar lho, kok keliru. Monggo. Wah. Monggo dulur. Mas Bam, seberape? Hop. Hop. Monggo, mendhet piyambak. Iya lho, Rek. Tak cukup kabeh, Lur. Ora apa-apa, disuntuk kabeh kae. Mbak Vela sak pira? Wis. Nek mene? Wis. Oh, cukup ki sisan. Oke. Arep lombok ora? Ora iso, ora usah wis. Monggo, Lur. Ayo, Lur, dicipi, Lur. Bismillah, Lur. Diicipi bareng-bareng. Lomboke ditugel. Tak nyet-nyet mang Bandung. Iya, iki ya. Tak nyet-nyet cekno krasa pedhise. Piye, Bam? Wah, enak ya jare Cak Bambang. Jare Cak Bambang, wah enak ya. Monggo, Lur.
Enak pol. Heeh. Delok tala lur, ya Allah menggoda banget lur. Monggo ya lur. Oh enak tenan lur. Ya Allah Bandung, enak Enak Bandung. tenan yo. Heeh. Iki kok gege sahur yo enak lho iki. Iya iya. Heeh. Kayak mokel ya enak Bandung. Ngamben ya. Daging iki empuk. Sing gak empuk iki apa? Wajan lemah iki paling. Apa ayam? Sing gak empuk iki daging ayam. Sing gak empuk iki dimasak Bandung. Nek mentah alot. Heeh ya bener-bener. Entek Bandung. Heeh deh iki. Mangan iki satset wat-wat warek ngono lho rek. Kayak daging peristuan ya. Heeh. Malah tunggu ya. Lu sahur mbak Ika ya? Alhamdulillahirrahmanirrahim. Masuk. Nah lur, wis alhamdulillah wis mari buka wareg ya lur ya, wis ngono ki wae. Bandung tak pamit, Kang Men sik ndang buka ya lur ya. Gentenan. Ya wis ngono ki wae ya lur ya, donga dinonga aja lali kunjungi anak-anak Bandung, ana si Bam, ana si Ija. Wis pokoke kabeh iki ayo dikunjungi kabeh. Matur suwun sing akeh, pokoke donga dinonga tak dongakno dulurku nang ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau belaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.